Spesial untuk hari ulang tahunnya Mbak Bilqis ya, Mbak. Yang keberapa? 8 tahun. Saya juga mewakili dari Paguyuban Seni Garuda Wisnu Satria Muda mengucapkan selamat ulang tahun untuk Mbak Bilqis yang ke-8. Terima kasih. Semoga menjadi anak yang soleh dan berguna bagi masyarakat. Amin. Nusa Amin. Dan bangsa. Amin. Matur nuwun Mas Yoyo. Yeah. Monggo Mas Topeng. Hati-hati. Dipun bawani niki. Monggo, adi bawani nggih boleh. Gegarane wong agrami. Ajus tenan iki. Gegarane wong agrami niku dudu bondo dudu rupa. Dudu bondo dudu rupa. Nggih, namun ati pawitane. Ati pawitane. Lanjut Mas Yoyo. Lamun ati pawitane. Sadu tenan lho Mas. Rayen. Rayen. Ora apa-apa, tombo yeah. Kangen. Luput pisan. Kena pisan yen gampang luweh gampang dene kok yen gampang luweh gampang Mbak jodoh ki sapa sing ngerti ya Mbak ya betul kok delalah kok esuk-esuk tangi turu ngopi kok ana cewek liwat lha nek pancen jodone ya jodone Mbak. Ora dadi angel. Dilalah kok ya nek gek nang budur ngapeli Mbak Ela kok ana perawan ayu ngarepe. Yo mateni aku meneh iki. Iki meneng-meneng ya guru kuwi Mas Yoyo. Lo terusaken? Iki monggo dilanjut. Ya angel. Angel ka. Langkung. Suluane model anyar Mas Wid. Nek ra ambyar ora aku, Mbak. Kayak nang kono Mas Widi iki ya nang kene Mas Widi. Sing kendang ya Widi. Oh. Sayangi siji, Mbak. Saya apa? Sing kere iso apa-apa. Aja ngono. Kae iso ning leak. Anak iki nglayap. Iso ne meng cepat. Tanah kono di numbas arto. Wah spesial kagem Mbak Bilqis. Terima kasih Mas Yoyo. Menikah. Angin ini aduh dikondisikan. Gue iseng koyo ngopo mau nyata nih asal sepi. Ah baiklah yuk. Ayo baiklah. Angger-angger gendrong pungkasan nih malah bangun terus. Aduh gayeng nih ramai itu sih dan kondang tutup honda tutup rupa wong ati dadi tataline. Oh rukun kadya pepindhane mimilan mintuna wis salah ru prae yen wong urip kedya lan godane gede jumrah dene orang nanti
dada dadi gawe. Yo. Iya. Bubrah luweh karepmu lah. Ora apa-apa, biasane ngorjen ora kan nyanyi kok. Oh, ngisi-ngisin kok nekat tau dipakake. Iki ra ono persiapan lho, Mbak. Ora apa-apa. Aku ngertine rene ya wis intine nilai Bilqis ulang tahun, ora kok nyanyi bareng lah ya mambengi tak siap. Ya ora ngono kuwi, biasane aku ya dipleter nang nggonmu kok. Biasanya ya kejutan saya gentenan. Semoga baiklah. Nang kene iki ana Pak Dalang bareng. Pundi to? Niko wonten Pak Tijab, Pak Dalang. Waduh, siap hormat. Jajare ya Bu Sinden kae. Nggih. Heeh. Nek Dalang iki berarti nyekele kelir, Mbak ya. Nek dicekel mesti nglilir. Apa kuwi aku ora ngerti. Apa kuwi? Aku ora ngerti. Dicekel mesti nglilir iki rada bahaya. Dilanjut. Monggo, Mbak Ela. Lho, kok ngono? Rina wangi hati-hati mau ngeprasaja luhur wakasane dasare kemati mama putra Putin. Ya. Pokoknya gayeng. Mas. Bersama Topeng. Topeng Entertainment. Entertainment. Untuk Anda semuanya. Pokoknya. Siap. Mangsa ning antenan kudu nanggap iki. Golek ising kaya ngopo nyatane lakon seprene anggar datun mungkasane lah bangun tresno tutup anda tutup rupa among hati tati tataline saya rokok wis maklum rae yen wong urip gedhe lan cobane gedhe supratene ora bakal biasa jadi gawe mandek meneh Mas Yaya iki kok ra wis ya aku selak grogi ning kene iki kok pancen nang kene tak pajang kok ben rasake gentenan tak ajar nang kene kowe kae bojoku ngguyu lho ayo iki ben ra karuan kuwi dadine kasete iki pokoke kono sekarepmu saiki aku puas nek ngene iki kok ora wit betul kae kuwi aku ditipakake Mbak sing sebelah kono kae aku rawane wong bojone gek meteng ya lagune kuwi kehamilan kuwi apa jane lagune Roma Irama kuwi lak masuk ora ono lagu kan, kehamilan kandungan. Lagu kok kehamilan iki nyok kepiye kono mudar-mudara kuwi lanjut monggo oke ngono aku ngurah jatai aku kok Rina wangi hati
Top, alhamdulillah rampung. Oh, yes, yes.